Isso é. Spesial bu, yang punya potong ayam Klaten Cidro Didi Kempot masih bersama. Tak mesti nih ati iki nerongso wong sing tak tresnani lenjang janji opo ora eling nalika semono kembang-kembang wangi jroning rasa. Kepiye maneh iki pancen nasibku wong sing tak tresnani kanjani opo ora eling nalika semono ora